Mak De ayo ndang surungen lah kok malah plorak-plorok tok. Pengen ndang kena apa ora motormu? Oh iya ya. Banter. Alhamdulillah motorku kena. Pinter tenang tiba gendut. Loh, eh, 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 Dut! Saya Mak De. Aduh. Cuk. Kayak nyapo neh motor ki. Jane sela-selane yo wenteng. Tapi nyapo ya kok ora keneki. Hah? Masalah. Lho selair enek kok. Julayak ra kenek. Ini Dut. Lho slengere lho ora enek Mak De. Terus kon kenek kondi motormu. Alah, raimu arep tinggal aku kakek alasan. Ngayo ngono we, paksa demek motorku. Mak De. Apa neh? Ya wis lek ngono aku tak nggo gedekan ae ya. Ora. Sik ya Mak De. Wong padha gobloke kok arep gobloki wong.